Mereka garwane badhe ngedros. Yo, jangan toh. Sesono. Mriko. Anteng jalan kere. Iman, Yogyakarta, Amerika. Bergak lagi. Last. Nah, Yogyakarta ya hasil 50 edeng ya Dek ya. Alhamdulillah ngene iki dicelengi besok didhe urip tuane dhewe. Tua bosak. Utangmu ini tae teh. Biji utangmu teh. Kowe iki mbok Kowe iki diutang bank Mekar. Sawan 150. Kowe iki bocok penyi ngono kuwi. Kenapa? Lah yo ngene iki lak sithik-sithik nyelenge iki sedikit-sedikit. Dadi bosok ibu iki bank Mekar. Sawan 150. Apa? Yo ora apa-apa ta sing penting adewe iki innallaha ma'as-sabirin. Alah. Omongane tangkap dongane gur kuwi. Sabar. Susu ya. Mana? Yo. Oh. Oh arep menunjukkan kemauanmu. Nakal Solo. Mas Agung Buto. Matanya waktu man klono juga mengkap. Kowe iki anak buahku aku klono iki. Yo. Ngene iki kru ora kompak Mas Dong iya. Nyapa lho sitok ning kene sitok ning kono. Lah iya. Kowe iki mbok yo awor ana to. Ono kok ono. Karo adine iki mbok sing awor. Kru ora kompak yo kuwi. Ya Allah. Le cah bagus. Nggih Mas Dong. Aku ketok-ketokan karo kancane bapak. Heeh. Kae. Iya. Assalamualaikum Pak Bongge. Alhamdulillah. Iki mau tindak pundi saking pundi? Saking kotok yang Alah ya Allah iki besek tetep
Ya sing penting iki iso nyelengi sithik-sithik rada dikurangi. Lah kok nek wong main klothok kok betok kirek ku kan apa? Nek aku kalau tak nyetek wong. Mbok ya sing apik lho iki ku. Wong ganteng-ganteng itu kirek. Kan matamu ngene ganteng. Gus ya ampun, aku ki wis tampan mbaeno lho. Lah rupamu ki koyo ngono lho, Dret rae. Ya Allah, aku mikire maca wis melipis lho. Lah, wong rae iki ora beda karo segawon. Lah koyo ngene iki lho, Mas. Segawi kirek. Lah iya kan padha ae to. Piro pik? Nek iki adine kirek Mas ya apa? Aku pik. Pik apa iki? Babi. Guyo wae. Aku lah guyu. Seket. Senene iki kok kulino jebret. Guyo. Ini bejo isine kok. Iki bose adine. Bose ya, Bek. Apa lo? Potong 100 gak apa-apa. Wah, aku sunas kok. Bayar aku sentek. Poso kayak aku ngasih. Kok cis. Iki kok beki iki bosmu. Bose lho. Mantan. Wah, ngapi ya. Cis. Beki bocor ngedis ngono kuwi. Kowe ngono wis. Aku mau lho. Kowe, kowe kan aku. Ya aku yo ora kok. Tuh, yang terbaik. Oke. Oh, tak tonton. Andre, wis ana mesake masmu nek boyoke kecetit malah nambakne tak omongi. Kuwi iki Andre ora kuat ki ora kok perkara boyoke pongge lentur ki ora. Lah apa Mas? Kowe lak ro dhewe pongge dermen airnya ndoke gedhi. Oh iya. Kaya ngono iki cine yo mrene lho. Kosok putus neng. Orane ngono aku ki ora perkara herniane. Sempake ketok ora ganti rong dina. Pesing ndak umum. Ora kok. Ora kok perkara pesing omahe lampune mati. Aku ngejedeng peteng bedet. Nguyur nabrak tembok balik nek. Bocah mek koprong ngono kuwi ya. Tekan gilane ya ngono kuwi. Apa koprong dasmu? Kayak kulite ra tau putih ya wis ngene. Nek aku putih ora payu. Ben apa ora payu. Wis ditoy ngene. Bocor dasmu. Bayu kowe. Ngono. Kuwi bose dhewe. Kok bose lho? Papri. Karo dhewe. Siap. Raton Solo. Tapi aku ya sik. PSSN. Sekolah. Aku nomor. Awak dhewe urung iki. Apa? Lah piye kowe iki perjanjianmu wong karo aku ke? Apa? Lah, ya didadekne to. Oh, kan lho. Dadekne totalitas to.
Aku saya ketesting. Bu Mantri. Bu Mantri. Masa aku saya ketesting. Bu Mantri. Bu Mantri. Masa modal begini-gini tok. Malah satu senti. Ora apa-apa Mas Gong. Ade sing totalitas satu ini ditenani baru motor mureng Bu Mantri. Ora apa-apa. Gimana to Bu Mantri? Nggih, satu rien nggih. Bu Mantri mantuk bisa. Nggih. Iya Mas Gong. Bu Mantri wis mantuk masa manten ora izin to. Lah kok loro ki nyapa? Ora apa-apa kuwi. Wondo masih sak tangan. Tak diboy. Enek wong teko kok. Manteni. Nyapa? Iki Mas Bogel Mas Bogel. Ora, ini kenyataan. Kenyataan. Ya bukan untuk pamer tapi inilah keluarga yang mendisadarkan keluarga kanggo wong tua. Lah kok wong tua iki usul. Iki Mas Bogel to iki kiwo. Piyambake Mbak sak keluarga niku tiyang aktif. Tapi obah-obah ki ekspresi. Ekspresi apa? Mas Bogel Mas. Wah. Mas Boge. Mau jemput aku yo ngono. Piye, Dre? Iki. Ini bapakane. Tapi aku ndumon nang sitok reo kaki mikir kok. Mama kok mboten diajak lebet to Pak Pri? Pak Pri. Mama kok mboten diajak lebet Pri? Diwonge. Ora sapa ben kalangane wong gedhe yo. Ya ngene kaose ngawur nika. Oleh. Ngawur. Hei. Ngawur. Ngawur ya sik. Orang tenan. Ketil. Tengah sana bokong.
paksa. Kok diparani kono. Wah, Ping. Boleh piro? 20.000. Aku titip jebokno sing. Hei. Tambahno 40 bener. Iki guyon aja lali dongane mantene. Ya tetep no. Mantene budal. Mangga hati-hati sing ngono enggak wonten. Tok. Mbak, kali masih bisa. Sastrito. Orang mikir apa ini? Bu. Ini mantene budal. Lucu aja. Ini apa tuh? Tung, ini guyon. Ini ada guyon. Iya. Mas Bogi gumu iki kono. Mas Agung. Ade kan dupe kene, Bang. Ora ndemok. Ora. Cilik. Iki cilik di bojo bose. Mas Bogi. Bojo bose kok gede. Kayak bis bakok. Apa? Mas Bogi. Eh, Materi bagusnya kaya ngene. bagus apa udah aku lho. Jangan lah. Kaya ngono kuwi, Bang. Kok jam bongkol lho. Kok kayak bang, jam Tapi bang. ini sinten, Mbak? Mbak Anak. Marian. Mas Bogi. Manteninipun namanya Mas Yuda kali Mbak Ana. Nggih ta? Jenengan cobi dongane Mbak Ana kalian Mas Yuda. Dongane sakan donga. Piye? Iki lek iso kudu ngatekne. Kowe ngapasi wedok, aku lanang. Oke. Aku hut. Bosok lah mungkin lho. Hut. Apa ini? Hut ini ibarat ini memperingati hari jadi. Nah ini hari jadi sampai jadi makan. Muga-muga iso nyenengi sedok, iso nyenengi keluarga. Karo kami loro. Moh. Orang pulau. Hut. Dah. Ya dah. Leset. Dadekno keluargamu iki sing pertama aja sampe kowe lirak-lirik lek kerjane luar negeri. Ngono. Ya, tapi ya Mas Agung, tapi Iki kocok mendem piye gonggok. Lanjut. Dah. Ini, paimin. adine iki ganti maju. Aku orang aja deh. Amanah. Dalam berumah tangga itu harus menjaga suami istri agar sakinah mawaddah warahmah. Jadi gadah suami istri, mugi-mugi enggal-enggal gadah omongan sakinah mawaddah warahmah. Nah, itu amanah ini. Beli. Ya. Anal. Kabeh kok iso. Oh, dong. Dong. Singo. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kuwi kak wis lah. Durung kuwi wis lah. Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wah, meriah ya. Meriah, Mas. Meriah. Yang penting adewe ora melok rombongan anu kono apa. Rombongan lecet. Wong rombongan lecet. Iya. Wong adewe kelulusan agama. Iya, Mas, kok ade iki lulusan pondok. Ya paling enggak wis cah enom ya wakilono ben kono bodho merongos. Iya, Mas. Nggih. Nggih kagum Mbak Ana nggih. Nggih mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah. Dadosa keluarga ingkang sakinah mau Wis. Kok melu-melu iki apa? Melu-melu piye iki lho apa wis? Kan mau sakinah. Lah iki Kok sebuah dagelan dituju untuk totalitas. Ora lek nyontoh. Lah kowe pengen ngateni itu. Rambutnya dawa apa jenenge? Sikile dawa apa jenenge? Malangke apa? Rambut iki arane apa? Kok muni sikile dawa. Berarti banyak lho. Karo dhewe. Rambut iki enak artine. apa artinya? Rekmo. Ya. Rambutnya rekmo. Rekmo ku dindi apa to nggih kok diarani rekmo? Lah kok matamu rambutnya ati. Iki rambut jenenge apa? Makane ora tak ngurusi rumah tanggane wong. Lah rumah tangga sisine. Loro lho kok. Sama. Betul. Lah piye? Ya. Ya pokoke kagem Mbak Ana, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah. Wis tangge. Saiki ganti Mas Gung. Piye? Wong iki kudu ngugemi 4 kiblat 5 pancer. Boleh ya kuwi apik lho. Iya Mas Gung. Ya ngono kuwi. Ade kan saka utara. Utara. Utara kuwi utamakan rasa cinta. Lah kuwi apik lho bocah iki kok apik. Opo kaya ngono kuwi. Bar kok utara ganti timur. Timur ki. Nyapa to kuwi kok ngurus. Timur ki hati-hati anggone jaga umur. Lah ya kuwi apik lho wong adewe kaya lulusan pondok. Lulusan pondok ya iso ngoncaki sitok-sitok. iya bener. Sitok kas enek selatan. Selah-selah ngono guys, selamatan yo. Beda. Iki anyar. Selak-selana uripmu kanggo selawatan. Oh, beda. Itu bocok kengit. Mas Gung, bar selatan ganti barat. Barat kuwi wong nek wis bar kundur ning akhirat. Oh, yakin to. Iya. Makane nek kene iki enek sing asmane Mbak Ana kalian Mas Huda. Mas Huda. Ana menika saka tembung Arab insyaallah anadhatul minal iman. Iya. Kebersihan sebagian dari iman. Makane kuwi adene teko kene bersih kabeh. Terus grup kene kisik Aturan ini kuwi lak sik Mbak Ana. Mbak Ana. Enek Mas Huda nika saka tembung mitra tomologi menika alhamdulillah. Lali, tapi lali. Kok lali iki apa to? Mas Huda niku secara Latin terminologi niku artine petunjuk untuk menuntun insyaallah benjang saged menuntun Mbak Ana dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah iso nuntun ke jalan Allah yang benar. Allahumma amin. Saya tak atene. Lah masih iki nuntun kuwi apa lempo? Tapi nek kuwi no 12. Maksudnya iki nuntun ki akhlake, atine, Oh, bojomu lempo lho, Mas. Ora. pikirane, Pikirane. ben iso menyatu menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Iki keluarga agama lho iki. Agama. Satu masa yalah salaman tok. Lah iya. Wes, ayo lanjut. Udah terus. Udah. Ayo udah. Kanca iki. Wes, iki kemanten sampean disaseni wong akeh. Muga-muga dadi pendonga wong akeh sampean diparingi slamet dunia akhirat. Amin. Jodohan siji selawase. Amin ya rabbal alamin. Wes, Lah nggih monggo Mbak. Maksudnya. Kowe kaya apa ora sanggup duit to, Dak? Lah iya to, puluhan to. Lah
kok ngene aja hobi. Hei, udah nang masalahku. Mas, aku kesel mas. Songol lanang dibalik. Wong iki udunen. Lah kok iso bunuh? Wong temu mantan aja itu aku. Cepet. Udah. Oh, aku. Oh, 12 mana kok. Oh, ngawur. Mungkin terus. Wes. Berbalas. Ya, mana? Belah. Pakai dilanjut kan. Kalau iso rasa apa-apa iki Kok Mas Yuda iki kok repot-repot karo Mbak Ana, masyaallah. Nggih pun. Masalah. Nggih pun Mbak. Bongge. Sama ciri khas Mbak Ana menika alhamdulillah wis kena dicontoh. Apa? Nek nyawer adewe rak kinang ngene to. Biyen iki mesti tukang keplek gondrong. Sing lanang. Tuang golek pelut. Mas, iki ge enek harimau kae urung tampil nggih. Nah, mereka enten membarong saking Suriname. Suriname.